Testing, oke. Tambah ono sidik mas. Aje, niki saderenge ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dek koyok jagung kena sempret ya nduk ya. Silau sik nduk tak incenge cek ono wong ta ora iki. Halo Bu. Bu Waduh, niki sami ngantuk. Ngantuk. Dereng. Nek dereng enten tiang nguluk salam kok jenengan mentul kemawon to Bu kok so. Halo Mas Mbah Kong. Halo. Ya Allah, larak ngoten to. Nek jenengan semangat kula nggih semangat ngoten le kok so. Tombone ngantuk wis ditokno ya nok ya. Mugi-mugi ora padha ngantuk. Pambuka saking Ibu Waranggono katuran wonten cewek gaul. Oke, yamene wis dikeki cewek gaul ya nok ya. Kayak ning Blora cara mono apa nok Taman Sarbini. Pripun? Sing ayu kok aku tok. Lah liyane anakku banci kabeh kok Mas. Rumangsane lho ya. Delok engko iringan kok Mas, jajal delok kok ngarep to engko lak ayu kabeh kok so rumangsane lho ya. Aije, sugeng pepanggihan kalian keluarga gong ketoprak gilar Tribudaya nggih nok nggih. Mijil saking temuran Blora Mustika ingkang disesepuhi kalian Bapak Trimo Raharjo. Aije, sewanteng dusun pundi nok? Nggih Gunung. Mpun ping pinten? Ping kalih alhamdulillah muga-muga dados seduluran kagem warga nggih gunung mriki nggih nok nggih. Tahun depan saged ditimbali melih teng mriki. Mugi-mugi amin Allahumma amin. Anjih, Pak Bu sedaya kemawon tepangaken anak-anake kula nggih sak menika. Wah, mboten enten sing elek, ayu-ayu kabeh pokoke. Ah, senengane sampean niku lho kok iso ngosek to guys, aku tak paring dedonga rumiyin, kok bariki tak turuti pokoknya. Apa? Ya bojo loro. Saderenge parang lelipur nggih nok nggih, paring dedonga rumiyin kagem warga nggih gunung mriki. Mugi-mugi sabubare nimbali ketoprak gilar Tribudaya tansah pinaringan rezeki ingkang melimpah ruah amin Allahumma. Dados desa ingkang maju amin Allahumma. Anjir, amin Allahumma amin. Mboten katulupen kunjuk kagem Bapak perangkat sedaya kemawon nggih nok nggih, kagem Mas Panitia. Yo kok so. Iki syutingnya apa, guys? Yongki Production. Oke, siang malam ini kadukung bareng Bias Audio Sound System juga Yongki Production. Iki dibuka sik ya nok ya. Mas Men, katuran wonten kitir semilir monggo. Kersane gayeng, ayo ndak? Ayo sayangku. Semangat ya guys.
Waduh, kendele cah iki ya ampun. Sampean ora ketoprak kok ndadak luluran le, Mas. Setunggal temang pamuga saking kula sakonco sampun katuran nggih nok nggih. Anjih. Sik nduk tak wacane nduk. Kok diamplopi dilem barang iki? Enten kok yo sampean niku le kok so. 50.000. Iya. Neha laris lho. Kok ngatong iku lho. Kok gumun aku lho ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njaluk lagu. Lho kok ora sopan mes to, Mas? Kok njaluk lho ya. Nyuwun gak iso? Gak iso. Njaluk lagu Mbak Selendang Biru. Anjih, Bojo Biduan. Toak Tuban ini napa, Mas? Napa? Toak Toban. Tuban onje ditenggo nggih sayangku. Waduh, khusus malam iki kok lonyo-lonyo ya nok ya. Aku dhewe kok iya iki mang ndak manggone ning kono ya nok. Ya ampun. Lee Min Ho, ayo guys. Mikir dipundhut. Aduh. Nduk dhuwit saiki nduk jare nek mlebat ape dijupukne kok. Mik ora ning kono panggone. Bocah kok ndableke ngene lho ya. Sayang, Nggih, Mbak. Mboke lagi gak penak guys lho yo guys. Kenapa, Mbak? Sesuk wayahe bayar bank. Bayar mekar. Kandhani kok yo. Ngene iki lho Bu, anak angger akeh ya ngene angger ora candak ya mesti bingung nggih nok nggih. Ujung-ujunge ning ndi, Nduk? Ning ndi, Mbak? Madhep ngulon. BRI madhepe ning ndi, Nduk? Madhepe ngulon. Nek ning kene apa ya madhep ngulon? Ora, Nduk, madhep mendhuwur. Rumangsanem lho ya, sumur apa kok madhep mendhuwur. Ayo Yomi bareng lelipur nok. Waduh, ketoke padha sami sayah nok. Ayo dihibur sayang. Selendang biru ya, Mbak. Gak tayub Tuban. Nek nopo kok ya. Monggo bareng pelayar kondangnya Kota Blora ada Lee Min Ho. Kendang cakdut manisnya ada Wekno. Kendang jebon gantengnya GTP Ainun. Waduh. Bias audio. Yongki Production matur suwun. Yen kowe njaluk rapi mending aku sing ngali. Yen wis mati rasa ndang ngomong. Ambute
Aja ngono anya. Kuntul. Iya, pengen duwe kuntul arek so. Ah iya, Cah. Mas, sampun ngaturan nggih, lunas nggih. Towak Tuban. Sik tak celekno anakku sing wis tondo meneng ae to. Kok so. Ora ana sinden Jepara. Iki lho anakku sing iso. Sik, tantri, rene. Iki lho sinden. Sinden Rainogo. Ndong tak ndong di tok drang ndong tak ndong di lho. Piye to ndong? Ayo to. Dicelok kok so malah. Wala kadran. Sapa mang rasa ngece kowe men? Men ta wek. Oh, wek gak gero rondo kok so ngono iku lho. Aduh. Piye to Tri? Lah kudungan KLM kok mbok bar mengo. Kadro model apa kok so rumangsane lho ya. Ben kena angin. Gen kena angin. Lah lambe mang apae ben mangan angin suwe-suwe lak dadi angin duduk. Rene lho Tri. Aku sero dalan kok mbok tuntun. Ayo majune. Jeblok. Kersane ketinggal. Oh, kagem ibu-ibuke, Nduk. Ditawani sayang. Cilik ngene kok sok. Timbangane semut. Iya. Ayo Nduk. Do meneng do anteng. Tapi do meteng to ora? Yo ora to, Nduk. Lah kok do meneng do anteng. Urung wayahe kok yo. Ora. Ayo guys tawano. Tak sawange sik. Rumangsane lho ya. Buke ngantuk kowe dicekelimi kok malah melok ngantuk lho ya. Jane iya iki mau. Didilat-dilat kaya. Ra es krim kok. Iki lho permene sangune mboke didilatnya. Kok so rumangsane mikem kok ya. Ayo Tri. Waduh, anakku cantik kayaknya ya Allah. Lho. Iki bayi bajang Tri. Kene tangan wis ora ono kok ya. Bapakem kan wis ora ono dadi sing tak gandeng ya kowe to. Monggo Bu ngersake napa? Cih. Ning ngersake mbok ke kula monggo. Wo, lah anak ngene ra dibalekno. Lah piye? Ya aja no, Nduk. Kok iso ngersake kok mboke lho ya. Ngersake napa Mbak Yu? Mesem. Kono. Napa Mbak Yu? Padha ae sing kono. Ayo dibari ae. Aja ditanggap tenanan kok dibari. Ayo Tri, dikasih apa monggo Tri? Aduh, iki terkenal Gotri Mbak. Ayo Nduk, Saiki sesuk nek bar. diaturi nganggur, Mas. Aduh, kira-kira apal ta ora kok nyanyi. Lah ya makane iku. Mas engko nek ora apal aku kerpeki ya. Entuwekan nek nyanyi nganggur iki, Dek. Lho, jarene mang bocah. Bocah ben to wong tak siarno tantri rondo bocah iki.
Rondone rasa digawa. Ayo Mekda. Nya. Do nganggur kabeh. Aku kok gumun. Do ngantuk kabeh. Kendang kok kudu nglentuk ae. Sementara durung kerja
Niki toak-toban diganti sigar, Nduk. Ah, karo apa mau, Mas? Karo apa, sayang? Kawin kontrak, oke. Niki pripun ngagem ibuke nyuwun apa mboten, Bu? Iya sik to gentenan to, kok so mosok ya ora gelem gentenan to sampean iki kok ya. Ibu, nyuwun apa mboten niki? Lali janjine, nggih. Mangken diaturi nggih nok nggih. Ditarik kembali Bang artisnya Gila Tribunal ya. Liminho cacus saya. Khusus malam ini. Mbok alusan ya Dek ya. Yang punya kawin kontrak Ratna Renenda, Ratna Ayunda, karena ini ya, mergo sing seneng kawin ya kowe kok ya. Lambene. Kawin kontrak maksudnya menyanyikan lagu itu gitu loh, Nduk. Ya. Loh, kok iya. Wah, oh. Anak-anak kok bintu kabeh lho ya. Mboke luweh bento. Rumangsane lho ya. Ora luweh, Nduk. Wis nemen ya, Mbak. Monggo Liminho katuran nonton kawin kontrak. Masih duet, Mas. Monggo tambah 20.000. Duet kok isih nih lho ya.
Kawin kontrak iki jek siji neh engko lunas nggih Mas nggih. 50.000 lagune piro Mang Nduk? 10. Berarti sak lagu piro Nduk? 2.000 gak apa-apa. Engko tuku ring soyo nok ya dikopiok bareng-bareng. Dalam sayang. Kalah lho sigar urung dikeki kok wis kalah lho ya. Ojo turuti terus ya. Oke guys, syukur kancamu muring-muring kok ya. Oke sayangku dilanjut kembali ya. Bareng artisnya Gilara Tribudoyo yang punya Sigar. Diberi hukuman iki. Bature do sendut-sendut kok malah meneng ae. Ayo wiknya, gantengnya, manisnya. Kok. Ndak gembol kodok piye cah iki? Hah? Bakul kodok lah nek nang omah ya nduk ya. Kae bakul celeng. Artis nek prai kok. Loh, kok mukai swara lah ya? Mie. Maksudnya paringi mie iku lho Yakul ha, paringi mie Yakul ha. Lagunya apa, Mas? Iya, Mas, sabar ge, Mas. Yang punya bokong semoknya ayah. Ayo leng mergawe leng, kok Iza, sayang ya ampun. Ayah, Dalam Mbak permintaan ada sigar, kalah Nduk. Diaturi sigar. Oke, diaturi sigar monggo Mas Men. Sayangku ayah, kata-kata malam ini nak Percuma berjuang jika akhirnya bubar. waduh. Kula niki pokoknya akhir mbok ngebleng yang ini.
you sayang. Kondangnya Kota Blora ada siapa no? Kendang takjut manisnya GTP sayang. So heho manis serang. Ayo senyumnya. Ainun ganteng mana Ainun?
Ya ampun. Alhamdulillah grup kompak ya nak ya. Oke sayang, katuran wonten setunggal tembang karo Ngeranti Ndarayu. Yang punya kalah cinta. Oke, sini sayangku. Loh. Cinta. Mikelo ning kono sebuk grayangi kok kene. Wis wamblek sisan lho kok so. Kalah Mas. Bareng Dek Cinta di sini. Karo Ngeranti Ndarayu nggih nak nggih.
semene wae, Nduk. Monggo nderayu monggo. Pinara, lho. Lho, gak sida. Warunge dibuka. Palungguhane cepakno sayangku. Duh, Mas Panjak monggo